padha sang guru kula yen tanamu tusa sang Sri Praja Musti wonten dawuh Kakang Mbok. Piye kabare nggonmu? Boyong kelawan kakangmu Praja Tenta. Wah, kedewasan. Dinten menika malah Kakang Praja Tenta ngetingalaken kaprawiranipun. Ngetok kadigdayanipun. Kados pundi Kakang Mbok? Ora patut banget. Kacarita yayah sinipi Dewi Arimbi bubit midhanget padulur ingkang ngrayi nggih Sang Praja Musti Kalamata Praja Tenta Balela mawantu-wantu dukanira Dewi Arimbi risaksana ing mangke sigra Triwikrama wujuting putri sami sakala jerit ajlik-jlik kang pindha raseksi Triya mangunku kanduwan rimang lerena tanpa kanen pangabekti kula katur Kakang Mbok. Ora susah ngatur pangabekti. Ortek bebudenmu kowe Praja Tenta. Ora mantra-mantra yen kowe putrane ratu. Ora kena kanggo paugeran tembungmu. Kene ngopo yen pancen kowe iki kepengin jumeneng ratu kok ora biyen-biyen kowe lambemu kok meneng bae. Nareka semono rak wis tak tarita tulungane kowe bocah lanang Praja Tenta kowe jumeneng ratu jare kowe ora gelem. Negara mbok pasrahke aku jare arep ngupaya kautaman piwulange Kang Mas Bratasena. Nanging kene ngopo saiki tembungmu kaya mengkono? Ha coba. Aku pirang aku isen aku Praja Tenta duwe sedulur kok dedapuramu. Kakang Mbok menapa kula lepat menawi kula nyuwun kamukten negari Pringgondani kuwi to bener. Jaman semono aku ra ya wis kandha karo kowe. Nanging ucapmu kepiye? Ora coba. Negara mbok pasrahke aku. Rak rikala semanten. Kala semanten derek pinanggih nalar kula. Dina iki wis ketemu nalarku. Tak jaluk negara Pringgondani. Ora susah dadaku nyumbari Gatotkaca ayo. Mbokne Gatotkaca. Bagi aku ayo nono. Yo Kakang Mbok. Najan kowe iki sedulurku tuwa. Yen pancen kowe mbelani anak ayo. Ketokno kasekten. Maju tak kok gateng pecandasmu kowe.
Doro Kresna kakangku apa? Kena gigiran kaya ngene kok malah kowe iki enak-enak. Sing perengke sapa? Arimbi. Mungsuhe. Braja Tenta. Arimbi kuwi apamu? Arimbi kuwi bojoku. Lah iya. Kena bojomu perang adus keringet adus getih kaya ngono. Lah kok kowe ora mbelani? Sebab apa kok mbelani? Lho. Iki rebutan Kamukten. Kamukten negara Pringgondani. Kamukten Pringgondani ben diurusi wong Pringgondani aku mok ora melu-melu. Diarani aku wong murka. Diarani aku wong pamrih. Aku gremo milik negara Pringgondani. Braja Tenta, Braja Mudi kabeh sadaya pitesi mudhar biyen-biyen. Negara Pringgondani rasah taren karo aku. Lah ya sing perenge rak bojomu. Ha nek nganti cilik loro gedhe temekaning pati piye? Wong gelem urip kudu gelem mati. Mati kuwi wajib. Lah piye kuwi? Oh, lah angele guneman karo penyanyi siji. Bojoe kok. Lah ya nek aku ya tak manik-man, Truk. Bojoe kon perang. Aja meneh kok perang diingetke wonge ra entuk aku. Tak tutupi godhong. Ya. Padake panganan ora. Lah iya. Yen nganti yayari iki cilik lara gedhe mati nek kowe iki meneng bae apa ora kapitunan. Mati golek neh ra ngono kok. Nek lambemu dijejeli kuku Pancanaka mudhar wingo. Kresna kakangku. Piye? Aja mbok pradulke karo aku. Kowe negara Pringgondani ben dirampunge wong Pringgondani kon tematan. Aku ora melu-melu. Piye Petro? Daramu Werkudara iki. Nggih bener nek kebeneran nek niku kula ngarani. Nggih sing iso nglakoni nggih penyanyi siji niku nek liyane nggih pripun to? Oh jenenge kula warga napa milih jenenge bojo temandang. Meneng mawon nggih kebangetan. Ning ngene Petro, nggih pripun? Janjane aku kaya mengkene iki aku mung kepengin mangerteni bab perkara atine Daramu Werkudara. Sepira tulusing bebuden. Apa Daramu Werkudara ki ya isih gelem wangi-wangane nyatane kok ora. Ha niki boten-boten nika. Nek Daramu Werkudara boten purun maju. Ayo, kresnane maju. Kuwi dapurmu pemerintah aku ki lho. Kresnane maju ya anggapmu. Mboten, Deng. Lah ngono ya nesu sampean. Walah. Coba sawang saka kadoan engko tak golekne jago.
Nen timbalan iki ngadhewu. Dadi ratu ki kepenak. Lungguh dampar keprabon mungkari perintah. Nek sadurunge kuwi tak takoni. Kowe kuwi dadi ratuning bangsa apa dadi ratuning kulawarga? Liripun kados pundi? Kowe iki ngelingono, kowe iki dadi ratu kuwi dudu ratuning kulawarga ning ratune bangsa. Bangsa ngendi ya bangsa pringgondane kabeh iki. Iki ngenteni tandang kridamu sing bisa nentremake swasana iki sapa? Ya mung Gatotkaca. Kowe iki nom-noman sing dikekudang rina pantaraning wengi. Besok kapan? Pepundhenku Sinuwun Prabu Anom Gatotkaca bisa ngrampungake jejiban kanthi tatas tuntas. Bisa ayem tentrem para kawula pringgondani. Lah kowe iki ro kahanan kaya mengkene kok sajakmu kok malah kepenak. Ibumu Bandayuda, ibumu melu perang. Sing paring kamukten kowe iki ibumu. Bektenono ibumu. Bektenono ibumu, bektenono ibumu. Kanjeng angin kelap-kelap katon lirikinin cangkira risang mawe gandrung Kanjeng Paman jimat sesembahan kula pepundhen kula mangke prapteng delahan Paman Brodento Paman sampun ngantos ngleling semi menawi panjenenganipun Kanjeng Paman kepareng badhe nglenggahi dampar keprabon negari Pringgondani monggo Paman. Kula badhe lengser keprabon menika sanes kewajiban kula. Menika kewajibanipun Paman Brodento. Mumpung menika para pepundhen taksih kepareng lenggah. Kula badhe lengser keprabon monggo dampar keprabon negari Pringgondani kula aturi nampi. Ora susah dadak kowe ulas-ulas ngabekti karo aku Gatotkaca. Ngelingono kowe lungguh dampar keprabon petengkrang kaya ngono kuwi akal julike wong Pandhawa kalbu bapakmu. Kowe dikudang-kudang karo wong Pandhawa jalaran Ngamarta ki negara cilik isane dadi gedhe ing antarane blengket negara Pringgondani kuwi dadekke ratu. Pandhawa ki nggone wong utama, nggone wong berbudi, bawa laksana. Ora ngerti jebul Pandhawa wong murka, wong serakah, ngangkah marang prajaning liyan. Arep njaluk kamukten negara Pringgondani kuwi sing didadekake ratu. Kanggo gedhekake keprabon negara Ngamarta, ya ngono apa ora? Paman Brajajenta Jawaton ngucap ora watak yen pepundhenku Pandhawa ngangkah kelawan negara Pringgondani. Muka yen to kowe ora ngerti apa pancen merem mripatmu. Kanjeng Rama ngupaya kamukten dhewe direwangi mbabati alas beteke nggone muktekake kadang. Kowe cuma waton ngucap Paman Brajajenta kowe mblenjani janji ora pantes tak pepundi. Kowe aja ngremehake kawan para pepundhen Pandhawa yen to seruput Gatotkaca mandheg ning Gatotkaca. Aja ngampyak awur-awur. Pepundhenku sing mbok elok-elokake. Wah, pendelik mripatmu. Abang raimu obabamu.
Yen pancen ngono ayo ketokno jiwa kaprawiranmu. Brojo Dento ayo ngono maju para ngarsa Kanjeng atiku. Dalah mbok menawa wis tumeka kala mangsane barate bundelan kudu tak udari yen aku ora melu temandang kedrawasan iki monggo anak Prabu klaturi kender rumiyin pareng badhe matur nggih Paman Brojo Musyar matur apa jaripun panjenengan jumeneng ratu wonten pringgondane menika purun napa mboten to nggih sababe apa Paman Brojo mesti ngendika kaya mengkono panjenengan menika ratu nyepeng pangwaos sabda Brahmana Raja sabda sabdaning pandhita mboten kenging wola-wali yen iya yen ora tegesipun paduka menika ngasta pradata pengadilan lampahing pengadilan mestipun nggih kedah mawas sinten kawula ingkang gadhahi lelabuhan paringi ganjaran sinten kawula ingkang mrengkang saking tatanan kedah dipun paringi pidana ingkang murwat Paman Brojo Musti rumangsaku saben-saben arep mlawe tanganku kaya-kaya aku iki krungu pambengoke Kanjeng Ibu Dewi Arimbi Gatotkaca elinga kuwi pamanmu Gatotkaca elinga kuwi pamanmu nganti ora mentala rasane atiku lah nggih enten mriki niki lho nggih kala mangsane menungsa niku sok kepergok lelakon loro sing padha abote katresnan napa kewajiban yen sampeyan ngeboti katresnan nggih niku wau panjenengan kados mireng swantenipun ingkang Ibu Mbak Yu Arimbi
Aja ngger kuwi pakmu cilik ra ngaten to. Iya paman. Lah panjenengan tundhone ora sida perang ora mentala. Niku jenenge hukum mboten saged jejeg. Maka penan menika ngasta pradot adil. Mongko kedahipun panjenengan menika paring denda lan paring pidana tiyang ingkang lepat. Nek mung ngelingi sedulur wong salah ora dipatrapi pidana, nek perlu goleke pengenteng-enteng, nek perlu dibiyuki dhuwit kindang rampung, ngoten to. Wah, ngoten niku mengke hukume bubrah. Rusak jagat niki. Mila nggih badhe kados pundi panjenengan nggih kula aturi tumandang ingkang saestu. Mila kula matur katresnan apa kewajiban, nek sampean ngeboti katresnan ora sida perang ning kocapo angkara murka saya ngombro-ombro. Nek panjenengan niku abot kewajiban kudu iso natas tali ning katresnan, rawe-rawe rantas, malang-malang putung. Nadyan to kuwi wong tuwa kuwi sedulur, nek pancen gawe ribet gawe sukertaning negara sampurnake singkirke menawi kula ngaten. Paman, jane ya kaya bener apa pangandikamu ning kepiye nggonku tumandang. Abot rasane ngatiku pun saniki ngaten kemawon. Nderek sabiyantu. Sepados mboten ketingal kula badhe manjing epek-epek panjenengan ingkang kering. Mengkono paman. Inggih, mangke kula aturi namaaken Kakang Brajatenta namung kemawon mangke menawi wonten kahanan ngelok-eloki ampun kaget nggih nggih. Lah dalah. Kowe wani maju meneh, kowe wis entuk syarat. Kowe wis entuk srana. Paman Brajatenta jan-jan mono Gatotkaca ngeman karo kuwi. Ning pancen kowe ora kena tak eman. Ya aku kudu tegel, kudu wantala karo. Ayo maju para nyata. Kacarita Sang Brajatenta wis kajambak rek maneh dening Sang Gatotkaca. Kedawan astane ora ingkang kering ingkang wis kasusupan kawan Sang Brajamusti. Sami sakala sirna sampya wong agung kekalih Brajatenta Brajamusti. Paman sembahku paman Brajamusti, paman Brajatenta Ranyana. Panjenengan sarimbit nganti temekaning pati yen ngono Gatotkaca dadi ratu piancik-ancik kunarpaning pepunden. Paman Brajatenta, paman Brajamusti, dosa apa sing dak sandang paman?
Nggih Gatotkaca. Pun paman sakloron wis abadan sukma abadan kumara. Paman kula lepat paman kowe ora luput Gatotkaca. Pun paman sejatine paring pandadaran. Wong kepengin jumeneng ratu kuwi mau kudu sekti mandraguna. Pareng aku wis nyumurupi marang tandang kridamakur mangsa marem. Bombong rasane atiku Purhanira Gatotkaca. Kowe aja gelo, kowe aja getun. Kang paman sakloron Braja Denta Braja Musti kuwi dudu wong pringgondani. Aku iki dudu buta pringgondani. Aku iki kedadian saka kasektene swargi bapakku Prabu Trembuka. Nalika meguru kelawan Eyang Ratu Ngastina Prabu Pandhu Dewanata diparingi kasekten ingkang aran Aji Braja Denta lan Braja Musti. Bareng mengkono Kanjeng Ibu nggerbini bareng lahir buta kembar diparingi tetenger nunggak semi kaya kasekten. Braja Denta Braja Musti kuwi pancen kasekten. Lah sarene Kanjeng Rama kuwi ya wis seda. Aji Braja Denta Braja Musti kudu bali marang sing maringi. Rene sing maringi ya wis ora ana Narendra Ngastina, kudu bali marang tedhak turune Prabu Pandhu ora liya ya mung sira nggih Gatotkaca. Aji Braja Denta Braja Musti kuwi bakal manuksma marang epek-epekmu kang tengen lan kang kiwa. Sing tengen ingkang paman Braja Denta, sing kiwa Lestari kang paman Braja Musti. Welingipun paman nggih kasekten iki nggunen memayu hayuning jiwa. Kaping pindhone nggunen memayu hayuning kulawarga. Kaping telune nggunen memayu hayuning sasama. Kaping pati nggunen memayu hayuning bawana. Wis kene ulungna tanganmu kiwa tengen. Paman Braja Lamatan lan Paman Braja Wikalpa. Wonten dawuh nggih Paman. Dina iki Paman Braja Denta lan Paman Braja Musti wis ninggalake negara Pringgondani, ninggal katresnan karo aku. Paripaksa kowe Paman Braja Lamatan tak jumenengake dadi patih. Saged nggih kudu bisa Paman. Bobote nggonku memundi kelawan pepundhenku ora ana liya. Braja Lamatan sing kudu minangka sesulih Paman Braja Denta. Kowe tak dadekake patih ana negara Pringgondani. Mekaten nggih. Iya. Dina iki tak paringi tetenger patih Braja Lamatan ya patih Probakesa. Oh, lah dalem nggih matur nuwun. Paman golek ana iki mesti ana tok sumbering dahuru. Sapa sing gawe ribet singkirna sedika, guys.